Pak Gondo. Roikone mboten. Roikone ora. Tak kira komplit sak raiko bumbu masak iya. Bumbu pawon genek. Golek dhewe. Golek dhewe. Oh iya. Alhamdulillah, Jan. Keluargane kene ya sigrak tenan. Sigrak. Nggih luar biasa. Ditanggapne Elektun ya gelem joget. Luar biasa. Tenan, ki umpamane jam 09.00 bengi to, wis uncal-uncalan kursi iki, Guys. Saya. Tenan, meja-meja diuncalne son-son lo dibantingi. Iki mau wis request ibu-ibu. Apa, Pak? Karena hari ini waktunya durasi terbatas, urung trimo. Gung trimo. Kok bareng sak jam 8 ibu-ibu arep joget bareng. Gak apa-apa lho, bari kita tambah jam lho ora apa-apa. Ora apa-apa. Tenang lho, Pelikan Nada butuhe engko selesai sampai jam 3 pagi. Ya, Pak Joko ngubungi arep joget ya. Oke? Tenan lho. Nganti ra joget kuru lho engko, Mbak. Iya. Mau ke Pak Joko ya meling. Jane tak aturi joget. Joget. Urung kersa.